kanan kristang sanen romanti pangsine ko jajan ya mas kumis den puntir puntir ya mas sampun lali sing pancoran dewe masing bayang
Bob Maria sing genop dempon sing lesu pipit sing aneng taiwan mokwawet sing brak-brak dewek sing aneng taiwan aja lo pipit pireng lamun Bondayati sing anani ngontong Wong saking amis dewek sing paling eman Sing paling sayang Bondayi dipiek kedik Sing anani ngontong sing gue ngapdopi Acalani sarang bondayi wapi Sing doi doi pesek Sing anak Taiwan deng Nok ayu irang manis sekedik sing ditembangin nok wawat sing ora mati Acap dipikiramu Sekaruk kiri gambar waktu Welan kaya kaca najan ragane pak anggang bonde santi sing lagi lara ati sing anani ngerbil minangkan enok elia kedik sing anani korea sing mireng aku Nani calon tuan rumah sing dua kantin Chandra Sari Kang lebih gaul bunda lebih gaul calon tuan rumah Wong saking muncul mas dede gedi Papai lintang menita Wong saking muncul Aja lo kelali Sing denok dan pon sing paling nye sayang Sing gue lesung pipit nok mariam Malu mene dalane mono Isunduk tekan waktu ne hormati bapaknya duwi acalali kang jani sing ditembangi mamai angger sing mirangaken bos proyek mamai nurek kang mirangaken mamaku nur siji mamaku pindangan sing bayarine Aja lali pe maning kolane Maning kolane Keling-iling mame imas Mame opi kedik Minangkane sing bayari Mame opi sing bayari Mas Opik bos beras dewi Wong saking tanggo kang hormati Aja nok lali Ngajan dilali keringan Mas Opik bos beras saking tanggo Kamare dipaye Sing aduwe dipendeng Wong kebon baru kopya Jom santo si gue mesin lampu Singetan balik yang ulun Mimisin di Sing gue nok lala
Sing bayari, mimi no doke.